Wis rampung lah belanja. Nggak ada lah, kan Minggu. Udah mau pulang. Mak mau ke Dieng ya? Enggak ada yang ke Dieng. Emang kabarnya aku ke Dieng ya, hoax itu. Ora. Besok DA besok. Kata-kata hari ini untuk para haters, Mak. Ya, semangat. Semangat membahagiakan keluargamu masing-masing. Amin, Mbak Dwi istiqomah. Oh ya, selamat ya, Mbak. Berarti isih dikon bulan madu terus, Mbak. Semangat, engko bariki langsung bobot. Mak, kangen aku penonton bayaran dulu di Juragan mau duduk. Oh ya, Mikaela. Wes mari blonjo nempon, Mbak. Aku mesti tuku wes bumbu salate sing wijen sangrai. Aku mau tekon mbake pelayane mau aku ro ngomong dekne wis ngecipris dhewe. Apa bumbu salad seenak apa, Mbak? Dekne menyarankan kuwi yan QP. Apa sing enak tak pancing ngono ta? Apa sing enak? Iki wijen sangrai ngono. Oh, berarti mu netizenmu bener mau lek ngenai saran aku bener. Pelayananmu ya ngenai enak iku, Mak. Heeh. Mbake pelayannya juga nyaran kayak kuwi, Mbak. Ya wes akhirnya aku tuku kuwi wijen sangrai. Astagfirullahaladzim. Enak ya daerah kene kayak adem. Sembien. Oh. Wis ora nang kono to? Wis pindah. OTW ngendi? OTW ngendi tok? Merica, garam, olive oil sama balasan itu enak amat. Oh ya, merica, garam, olive oil sama balsamic. Ya sok nek kentekan bumbu ya, Mbak. Sok nek kentekan bumbu. Emang tutupan terus kuwi. Maksudnya arep OTW nang ndi? Oh, wes tuku bar blonjo. Blonjo buah-buahan dienggo jus. Wah, noleh nganan kok nasi uduk iki piye to karepe kok malah. Terus kacau malah tuku bebek iki piye?
Makasih Mbak Ana. Iki lho ta aku noleh nganan kok nasi uduk. Pecel lele nasi uduk ngene iki piye jal? Kayak tulisane tahu tempe, ati ampelan, nasi uduk. Pantes yang ini ya. Soalnya mau bar keramas dadine arep tak kucir eman-eman. Gak ono giveaway. Ke dia enggak sih? Enggak, itu hoax. Oh, mana lagi dua motor? Jo. Dia kan? Adela. Hati Maya. Aja ta. Iki ngarepku wis kletikan, aku mugi wis cripeng gedang, rengginang, mangkate mau. Aja wis. Aku arep gawe salad iki mau bar tuku sayur karo buah, karo salmon. Wah, gasnya sih ya. Gas apa? Gas. Bakar. Pandu sapa? Pandu dekor. Salad sayur, heeh. Salad sayur. Oh, apa paling kan? Kan kebakaran. Waduh, lemong macet ini kebakaran cah. Kok ora ngowing-ngowing? Ndi? Ono blangire ono. Mengko tekan ngomah aku arep gawe salad. Kali lewat rumah. Oh, apa? Diet do kacau roh tak tulisan tahu guling roh nasi uduk roh apa. mau to ta? Apa? Kuwi lho taksi jeblos. Wow, nyemplung kano. Mungkin nang fresh market kuwi to. Wis ya, wis sebelah kulon kuwi lho urung ya apa. Wis jebul isine keletikan tok tak tinggal minggir. Sebelah isine keletikan tok minggir aku langsung daripada mripate urun nang kono ana peyek ana werna-werna e. Arep tak sepil belanjanku nang mburi pegalen juga. Kangen sampean jambak April. Yo sesuk nek penampilannya apik meneh tak jambakne. Bima lho Bima. Juse kak lah yo. Minggir aku langsung isine panganan. Iki nang mobil ana kletikan wis ngampet-ngampet mau esik. Aja masake sing duwe gawe engko ndak malah marahi ngisruh. Ternyata ana kae lho. Taksi jeblos nyemplung nang nggon selokan bane. Dadi macet. Kok ngiwonen lah mengko.
kali mong seneni bose. Oh ya damkar ya, ngono-ngono ya damkar. Kayak iki apa-apa damkar. Sebelah kono macet banget. Bocil lagi ngapa ta, bocil? Engko nek tekan omah aku tak live nggawe salad sak mangane. Nek baterainya rantai. Guys, nggak ada keturunan Cina. Ono keturunan pesisir. Apa iya ini ada? Dia enggak, Mbak Bella, itu penipuan itu. Penipuan. Pak sopir ki amen maca tahu guling wae piye ta? Ta. Piye menggok ye? Ya pokoknya sayur kuwi wis tuku sayurane artekne salmon terus karo endok rebus. Wis aku mbayangke ketoke endul. Mak lagi OTW Dieng enggak sih? Saya tunggu-tunggu dari tadi. Enggak ada yang ke Dieng. Aku enggak ada undangan ke sana. Siapa yang bilang aku ke sana? Enggak ada yo. Sausnya pakai apa? Saus wijen sangrai merek Kuipiu apa mau apa Kuipiu alah kuilah Kuipiu wijen sangrai. Bar iki aku langsung gawe tekan rumah langsung gawe. Neng Bromo mak aku eling jenengan neng Bromo pas jas gunung. Oh ya Mas Eko, udah lama banget itu waktu aku ke jas gunung itu Pak masih sama Pak Jaduk. Terakhir tuh masih ada almarhum Glenn Fadli juga itu. Itu yang pertama ya. Insya Allah tahun ngarep kalau jadwalnya nggak tabrakan. Udah diminta juga sih, cuman kalau pas Juni ya Bu ya. Sing sesuk. Oh sik terus ya. Dulu kan selalu sama Ring of Fire, Koa Etnika, sama Bujana. Nek Bujana neng Java Jazz Jakarta. Waktu itu masih sama almarhum Pak Idang Rasidi. Waktu itu ada almarhum Glenn Fadli juga. Udah banyak dulu. Itu udah lama banget itu ya. Nggak ada DA malam ini. Tek mentek kok kowe wingi ra bergabung tek mentek pitulasan. Kowe ana acara. Katanya, siapa yang ngabarin aku ke Dieng? Nggak ada. Aku nggak ada ke sana.
Kok bisa ada kabar aku ke Dieng tuh yang bikin Ada paling. berita siapa? Enggak ya, itu siapa yang bikin berita? Tiwas aku seneng banget. Iya maaf ya itu, tapi aku enggak ada undangan ke sana. Loh, radio omongi udan apa piye? Dan mama Jojo ya toh. Mau apa? Ora yo. Dia mau Jojo iki. Dekne kan dodol angkringan sih nang Semarang. Oh, nopek ning dino film. Baju merah. Roke abang karo blazer ireng. Aku mau gak kuat ademe aku nang kono iki. Gek nyanyi karo kademen ngono iki piye sih? Ademe kuwi sing gak kuat aku. Nyanyi karo kademen wis. Besok ada besok. Iya, antara lali karo ketoke Udin males kekancan mbek kowe ketoke dek-dek. Ketoke nek menurutku sengaja, Dek. Ketoke gak seneng karo kowe ketoke. Ana acara apa kowe nang Yojo? Nah, HUT SCTV enggak? Iya, alhamdulillah laris manis ya. Kapan nih? Kowe aja ngomong-ngomong aktor, kowe ngomong-ngomong aktor kok ujung-ujungnya adegane nganggo bedak sak rai ngono kuwi. Nganggo bedak sak rai ngono kuwi kowe. Aku digantung kowe Dek. Wis woro-woro aktor bahasan entuk castingan. Nek raine dibedaki putih-putih ngono kae. Kacau. Anakmu wis do bangga Dek. Iya, anak bojone swara-wara. Bojoku syuting bulane blabur bedak rak ya anakmu rak isin ta.
kok bengi iki ora ana DA. Ngandani kowe ra iso pisan pindho. Macet meneh. Aku ini lagi anu guys, lagi dilema, ngerti ra? Di sisi lain aku pengen diet, di sisi lain konten kuliner YouTubeku piye. Aku lagi udah iki konten mangan piye. Rasa diet tomak gembul kuwi seksi. Ben klambi kuwi do sedeng lho, klambi sik mbiyen. Kuliner sik ora berminyak ae mangane nang konten. Apa panganan sik ora berminyak ki apa? Nek jeneng kuliner ki ya mangan sing enak-enak. Kuliner mangan sing ra enak. Padahal panganan sing enak ki ya sing bangsa ana minyake, bangsa ana werna-wernane. Mosok ngonten mangan sing barang nyepo-nyepo. Ora ono. Warungnya Piye Mas Teh? Pak Haji, Pak Rano Karno. Heeh, piye? Guru situ lah. Gede lu dendangin. Lali saiki wis dadi Halo teman host, kali ini Teh Farah kunjungan ke Ibu Herti, konsumen Teh Farah dari Madu Hijau. Dulu saya pergi. oke, seafood merakyat delok. Aku turun dalan pinggir dalan ya. Wacanene panganan. Seafood merakyat. Lho. Untung wingi wis tuku kepiting, dadi ora begitu kepengen.
Kok saiki engko nek tekan omah. Aku ora nggawe salad. Salad sayur. Harus selemen. Aku lagi makan some, minta enggak mah telolet paling. Oh, karnaval. Oh. Karnaval saka kampus kayak mau paling. Kok suwi muli ya, malah mergo macet ya. Iya, Mbak. Helen. Tuku buah karo sayur. Tanggal selawe kapan sesok ya? Berarti demonya sesok. Tapi mau nang TikTok ana demo ngendi? Karon arep mboten. Karon niku napa, Mbak? Karon. Karon apa karon? Karon niku napa? Nek kiron ngerti nek kiron. Ini udah mau nyampe rumah. Ayam penyet sambal terong pete kurang ajar. Ayam penyet sambal terong pete. Otak bumbu kacang. Ngendi rame dalane.
Wis tak gawe salad. Alhamdulillah. Sing wacake lho. Buang. Wacake. Hah? 2017. Ora tuh. Wah, aku mau ya. Kita 2003. Kita 2003 ya. 2003. 2017. Pateni sik wae engko wae nek wis mateng tak persiapan.